Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Yulia Leo Yarnio. Waktu ini masak, guys. Masak awan, gue masak nih bayi. Masak karo ngoceh, yuk guys. Karo cerita-cerita. Ceritane mbahku wingi mari disuntik. Disuntik iku suntik vaksin. Mbahku kan ora tau nendi-nendi ya. Mbak kon nang omah ae. Lah mari ngono. Apa ngarani? Suntiknya kan jam 11. Isuk iki tak omongi kok, Mbah, bukan nek ongri, nek suster rene nyarepe nyuntik awakmu. Lah kok nunggu iki? Heh, nyapa suntik? Aku gak suntik. Jadi ingin harus dia suntik yang ping telu. Aku kan ngono. Terus anaknya kan hari ini cerai era telepon nih hari ini. Nah terus kemarin ngono jam 10 kai. Oh terus wangi moro. Nah cerai era hari ini bu aku kan ngono. Yang anaknya baku yang perawan perawan tuh pak. Terus deh. Oh tapi aku nganu tuh jenis. Arpe moro, arpe tekon anu susteri engko mbahku ngene iki engko sik diwajibne suntik kenteng papat ora jerai ngono to. Oh ya wis lek no kan. Terus mbahku mbah, kan aku pengen aku kan mikur mijet teng ngono to guys. Lah aku mijet iki iki terus karo nek kok iya apa jak mau manaro anake iki mau sih anake mbahku. Aku kan bedinane nek kene mek wong loro tok mbahku. Kan dia jarang rimit lah. Terus kemarin lagi aku dikon masak karo si anak Ewi mau terus tinggalin masak yo tak pijetan nih yo matur subuh nawan yo ngono ya lah tak tinggal mlebu ning kan dapur ngene iki lah kok nangan to si apa mbahku pah bengak bengok bengak bengok batinku nyapo nyeluki ae bener anak era tipi cetik. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Terus nawa si mbahku ini enti, ayo suntik kan. Urung mbah urung teko, kose, aku kan ngono. Lah no, kang dulu ne. Yo selain aku tak turu sek. Turu yura ora sido apa jenis? Turu yura turu mak dia tak tak rupa pijeti ya. Gandiru lah kono, aku tangi, nanti, ayo suntik, nang, suntik, nang kon Rene, jadi ini, wangi saya munggah Rene mbah, awan, terus saya melaku Rene, munggah kalau saya terkongsor, tak apa sih ngono kan, dang-dang jaluk lungguh harus mari ngono, terus jaluk, kok apa jenis, pakai masker, karena engkau lah lungguh neng, saiki lungguh neng gen bebo keju, gak lungguh kesuan, engkau ya keju nesu-nesu kan ngono. Aku ranes orang keju. Aku set nggo nang jaba, jare ngene. Kare tok terus tak gotong kan. Tak papah ana lho guys. Si mbahku kan lek langsung mlaku. Mlakune dadi tak rangkone depan-depan ini aku mundur, mbahku maju. Lek balikne aku mundur, mbahku maju kan ngono. Lah ngono. Lekas lungguh tok ya lekas tak kemuli sikile, lungguh nang ruang tamu kono. Anak nyontek nang kono tangku. Kemarin kono lek kono. Aku keju. Aku pengen turu. Loh toh. Ya Allah, aku karo anak iso ora iki. Ngomongi mau angkel pang. Terus bae. Wes anake nesu-nesu ngono ya pokoke. Terus mari kono apa cene? Aku langsung yo sakno yo. Seurung kepek wong e awan. Yo wes sakno yo tak jak munggah tak jak ning ngen kamar ne. Sampe tak jak ning kamar lho. Lekas tak gletakne terus no. Apa njaluk maem. Ya maem kan ditambah yo sik tak aku tak masak wong yo mateng aku kan ngono. Kamu jarane masak. Lah masak terus awakmu yo celak-celok kok. Kan karepe mbah kuwi mangan yo ndang enek, mangan ndang enek ngono lho. Lah kan yo butuh waktu kan lek masak. Sik urung lembutne apa iwake di nganu apa jenenge? Terus ngilai apa ngedok kul apa wijenenge ngedok pak arane
kok kentang apa? Tomat, tomatnya kan dilaik kulitnya ini kan yuk nah, terus mari ngono kan terus ngorong tomatnya rong di alus nih yuk an dilembut nih ben cepet ngono terus anak Isra wani komen apa-apa mau neng ya terus kesana aku matengan terus aku kan terus pergi terus langsung masak terus aduh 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 astagfirullahaladzim banyu panas guys terus ditinggal anu apa tak tinggal masak langsungan baku rata gape kan ngomongin anaknya anak itu ngerti lah ya baku rata gape tak aku tidak tinggal masak nih tinggal masak walah guys orang enak 5 menit ya kayak apa sini aku sih ngalus nih daging sih ngerak apa ngelembut nih nore nyacai daging ini lah kok mbahku bengok-bengok aku madang anak air ranggape terus akhirnya yus tak tak copet nih lah tak copet-copet nih rali dok mateng arpe tak maem ya tak dulang suster ya teko aku ketunggu yuk mbahku ini kok sih mbahku kan wedi tuh maksudnya wedi kayak anak gak amalek wong liyong ini gak penyakit ngunung lu wedi mbahku gini mbah aku mangan nih ku nyaput aku apa jenis mbok kayak iman saiki jering ya mbah lah mau jaluk mangan lu lawan tuh mah engko aku rong duwe ya ngono to guys ya Allah aku beh parengono sabar Gusti aku mbahku ki jan ngrewet nih terus mari ngono kon nutup-nutupi kabeh hak bolek beh hak bolek ning ngen magic cup ning ngen nganu ngono kuwi akhire suntek apa turu netira mbahku pas suntek turu malah ra maem akhire ra sido maem jakut mau mari turu pas anak itu ya ngono mau nyusu-nyusu ya jadi ini sama kan ora semua jas ngono kuwi medina niki aku kan ngono maam sak mengkok ngono kuwi koi tangge bolak balik ora kok langsung teh paling rong sendok terus sendok wes parek kayak ngomong ngono aku kan ngono detik nai maam sak mengkok ngono kuwi anak lek ping 5 lek bali ni. Kawangi lek bali. Maam lungguh dulu ngono kan wis sedu. Dadekno maame kok bolak-balik. Lungo bar maam nang wis lungo apa ngeta. Ngeta paling 5 menit ngono wis njak ambat luwin neh angkan ngono. Mosok hooh hang. Wis ngono kuwi geleke. Melek ngene njaluk pijet terus, ket esuk njaluk pijet terus. Isuk ngantek bengi niki wae kok tak tinggal masak karo lek masakku makan awan tak tinggal wong nyeri tak jar nyel kan ngono. Ya piye aku yo luwe ya kan yo. Heeh no, lek anu dicet apa celuk ipan lah. Tinggalen oh tutup ngelokmu mam. Aja ngantek ramam kok. Ran dia tenoko. Sopo sing anu sih? Sopo sing apa ngarani? Sopo sing jaga mbahku, sing jaga mbokku sopo? Nah terus lah bingung dia kan sorry ya jadi tak sambil masak nih mas doa nah bingung dia bingung ya kan lah apa sini dia celok-celok nih gak ada celok-celok lah ora aku ramoro gudar-gudar gue tutup-tutup ngintai apa penyekatnya kan anu triplek dan dua-dua nih menunggui ya masa oh ada orang sebelah lu paling kebibaran akhirnya udah pindah kan sebelah apa kemarin ya kosong aja udah aku ikut sana temen-temen aku enggak bawa tukaran ya kan maksudnya tukaran nih ya unuk lo masalah apa jenis gedar-gedar tak pengen gedar-gedar unuk ini apa enggak nih udah aku ini nyari kenapa tak ke mamaku dewe oh mamaku dewe ini apa tau apa urusan nih jadi gini tak
Padahal kan lek nang kene no wis liwat jam 12 atau jam 12 begini kan ana wong nyetel TV banter kan kan di lapor satpam baru satpam juga di temui maka mikir besok datang isuk kerja kan ngono to mbahku tak omongin ngono kuwi isuk ngene iki nek lo guys jadi tak tinggal nak ni kalau Indo tak nyacai ni. Tapi ya kui apa cene? Mbah kui kadang ura sabaran. Tak lembut ni kita kan kesuwen nanti empu tomat. Maka lek rampu apa pon lek rampu wong irak iso mangan dilepei. Terus balik neng somtek karena harus susteri demi. Kok anu yo, apa harga suntik ini? Loro ra ngono tangan mbahku tekon. Loro ra. Enggak loro, paling mek dilu ngono. Lah istri langsung lek nyuntik iki mak jelek ngono lho. Terus bang ah, mbah ge mbok ngono. Loro ye, sanake sing teko. Loro ye ngono kan istri. Terus lho anake nyari, wong lek ra bengok ya ra loro, wong jenenge bengok ya mesti kelaran ngono. Mewah kayak sama apa jenis gue bersuntik nanti ya apa jenis kayak ngombe banyu istirahatnya yang oke oh baru gue langsung jalan ngombe apa banyu putih gitu guys ngerti lah sak gelas gitu sak gelas sak mini ini langsung tek biasanya sak gelas ini sedihnya rantai gitu wangar dong ini tak perlu ngombe banyu apa sini ayo kita ini mbak ya Allah aku ini kadang aku mikir aku nengkini ngupaini uang tua terus ibu kudewi neng rumah yo apa yo yo loro yo rapi nak awak lah terus apa aku neng rumah yo ngongkon uang takkan ngerawat ibuku kadang aku yo ngeluh lah piye ya Allah aku neng kene ngopeni mbah ngene iki lek aku pas video callan ngono lek pengen roh ibuku no ibuku pas waktu ne nyapa-nyapa di ya diladeni karo mbak Ewi sing aku ngongkon mbak Ewi tak kon ngono nang aku kuwi ngono iki ya koyo piye keloro-loro ya Allah kapan aku iso nganu mbak anu makku dhewe aku yo kadang njuk ngapura karo makku ya anu apa sini mak sepuluh ni yo awan yo aku so aku ngapaini saya ingin kise dengan cara ini kise sabar sih ya awan engkau insya Allah setahun kas sampai tak openi dewi nyapa tak nganu dewi ya, dengan tanganku dewi tak dusi tak ramasis tapi tak nganu kau yang disik asik nang rumah awan penting aku nggak temuni tunak aku sehat sehat kan bisa nyambut bayi so gak mau pani hampir naro anakku kau kan mono terus kemarin mono si emakku kui iyo kape tak tengah nih sehat mak lagi kondongan nih ini anak-anakku arung ini putuku anu apa cini saya ngapi api aku kan jauh-jauh izin ya mantap suami kemarin oh pikirannya piye neng jene anaknya ngambil kae wong tuane neng rumah mek dikongkok nih wong yuk an jauh penting tapi tapi kan dia nyadari kan mak keadaan lo guys gitu keadaan ibu rondoi neng ngobati anak ya masa depan ngelupi guys kayak mbahku balik neng mbahku baru ngubi buahnya sak gelas entek langsung turu tepar ngantek sore lah itu mak nanti mak amnya ganti malih bengi maghrib jam pira ya jam pitu pitu tak gugah ya mbah tangi pora mak meralui yang adus yuk an terus gelem tangi marino tak ambeni parasetamol benura panas
kan yo wedi yo guys lek nang popo yo mete sing bayi yo jo lah jenenge mek wong loro kayak bae ngono kuwi kan yo piye yo kok yo antisipasi lah jane enggak perlu dobani parasetamol tapi aku jaga di sini karena pas suntik ngono iki kan yo piye yo nang awak ape nak ngono yo alhamdulillah kira mbahku gelem tangi gelem maem tapi sarung emang tak disi disi guys bengi kesamar ku lah yo piye piye ngono yo ape nak ngono panas yo kan tapi yo kuwi akhirnya lek kemasak sing kesusu mau kayak gini lek maem sik engko bengi akhirnya jan sia-sia lek ku nyusu-nyusu ke susu-susu. Oh. Mbeni untuk jan penuh sabar yo. Es muga-muga pacene dhewe kabeh diparingi sehat, rezeki lancar, wong tuane dhewe diparingi sehat, es poke doane sehat, rezekine lancar, wis ngono yo guys. Yo selanu. Matur suwun yo, wis mateng nek ku masak. Arepe ndulang mbahku dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.